Asu Klinthing aweh pralambang. Swasana kang tintrem, desa rasa sepi, nyenyep, hawa kang ora nyenengake ndak rasakake ana ing sakjroning atiku. Kahanan kang mangkono bisa dadi pralambang yen bakal ana kedadian kang ora nyenengake tumrap warga. Biasane bakal ana rajapati, nadyan langit padhang, soroting rembulan katon mancorong, dasare barengi tanggal 14. Apa meneh lampu gemebyar sing sumunar, saben-saben lawangan pekarangan. Para ndene isih kalah sabawaning kahanan sing dirasa. Dumadaan krungu swara klinthing sesautan lan ora lidok jedul saka krapyak tunggon. Asu werna ireng udakara 10 bareng-bareng mlayu ngubengi padukuhan. Kaget jroning atiku. Sapa baya sing bakal kapundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa? Wis ora aneh meneh kanggone warga Padukuhan Girca. Saben-saben bakal ana sripah sing bakal tumeka, mesti nampa pralambang saka sing tunggu krapyak. Awujud asu klinthing jumlahe akeh mubeng dusun bareng kanthi werna kang padha. Yen ireng ya ireng kabeh, yen abang ya abang kabeh, yen putih ya putih kabeh. Miturut pituture simbah, saben-saben dusun mesti duwe tunggon, sawijining papan sing dikramatake dening warga masyarakat. Dene sing ana Kelurahan Rejosari katelah jeneng krapyak. Semono uga ing Padukuhan Girca. Tunggon resan utawa krapyak iki tekan saiki tetep diuri-uri, dadi tandha keistimewaan sing tetep dileluri lan dijaga. Dumadaan keprungu swara pating jempling saka tengahing padukuhan. Mbah Wirya, warga kang wis yuswa 72 taun, kapundhut dening Gusti Allah. Tangising keluarga kang nyayat ati ndadekake kekesing swasana kang padha nusung. Ora ana kang salah, sing jenenge kelangan dom wae, bingung kekejer. Apa maneh iki ditinggal wong tuwa kang banget ditresnani. Kanthi tumetesing luh kang tumiba saka telenging netra, mbok menawa bisa dadi tambane ati kang lagi susah. Gelem ora gelem, sing jenenge mati bakal marani marang awake dhewe. Mbah Warta sesepuh Padukuhan nyedaki kang lagi padha tangisan. Wis ngger, ayo padha diikhlasake. Simbah wis antuk dalan padhang. Aja merga saka rasa susah sing kedawa-dawa. Jalari simbah kesrimpet-srimpet, lakune sowan ana ngarsane Gusti kang gawe urip. Awake dhewe mung sak derma, kabeh sing nemtokake Gusti Allah. Ayo nyenyuwun muga-muga simbah di ngapura, kabeh kaluputane ditampa amale lan mapan ana swargane Gusti Allah. Warga Girca kabeh wis padha ngumpul. Iki wis dadi budayane masyarakat. Saben ana payu-payu lanang wadon, gedhe cilik padha nusung wong kang lagi kesripahan. Saiyek saeka kapti. Nyambut gawe bebarengan aweh pitulung kang lagi kesusahan. Ana sing njupuk kursi, ana sing njupuk kranda, ana sing nyapake sawur, ana sing golek tindir, ana sing golek uba rampe pemakaman lan liya-liyane. Tanpa dikomando, warga wis ngerti gaweane dhewe-dhewe. Jenenge wong akeh, ana-ana wae sing padha ditandangi. Liyane sing padha garapan, uga ana sing padha ngrumpi lan jejagongan. Iki ora ngrusak kerukunane warga, nanging
malah ndadekake asrining swasana nggone padha asung bela sungkawa. Mbah Sukima wong sing dituwakake dadi kesepuhan, dadi parang pitakonan warga nggone padha jagongan bareng-bareng, alon-alon gunem ngandharake. Ngene ya Lur, iki mau lagi wae Simbah sing tunggu krapyak tunggon aweh pralambang yen bakal ana sripah. Pralambang nopo Mbah? Pitakone Yakina. Ngene ya Le, Mbah Sukima jelaske. Wiwit simbah-simbah mbiyen Gerko kuwi duwe papan sing diangkerake, yaiku papan sing disebut krapyak, resan utawa tunggon sing mapan ana kidul dusun kae. Ana wit gedhe ya ringin, bulu, serut, malah kae. Ya ana kecacil utawa sambi padha dimemetri, diuri-uri kanggo papan donga lan nyuwun ana ngarsane Gusti Allah. Ben warga padha urip tentrem, ayem, ora ana alangan apa-apa. Oh, ngeten nggih Mbah, panyaute Soma. Iya, dadi aja kleru, Mbah Sukima nandhesake. Nyuwun kuwi ya marang Gusti Allah, udu njaluk saiton yen saben-saben papan kono kok diresiki kuwi. Ora salah, malah iki contoh sing apik. Krapyak mujudake papan umum sing dadi tanggung jawabe wong akeh. Aja mung setahun pisan diresiki. Saben Jumat Legi bubar panen. Nek bisa ayo seminggu pisan, 2 minggu, 3 minggu, apa sesasi pisan. Iki malah luwih becik. Lingkungane dhewe resik, ndadekake sehat sak kabehe. Terus niku pripun, Mbah? Wit gedhe diuri-uri, mboten musrik? Mbah Martono takon. Mbah Sukima jawab, ayo padha dilurusake. Banyu kuwi sumber panguripan. Awake dhewe kabeh urip mbutuhake banyu. Saben banyu tumiba saka langit nang bumi, rumesep ana ing lemah, disimpen dening oyot-oyot kayu-kayu gedhe. Kaya dene kayu krapyak iki. Dadi kayu gedhe iki mujudake tandon banyu kanggo nyukupi kebutuhane awake dhewe. Aja banjur dikandhakake musrik, Mas. Mbah Sukima nerusake ceritane. Nggon resan krapyak kae, biyen ana patunge watu wujud Ganesha. Ya ukurane gedhe, udakara dhuwur 60 cm. Warga percaya yen jroning patung dileboni emas. Nanging warga ketledor. Patung mau ilang digawa maling. Miturut pakabaran, patung kuwi ana negara Walanda. Mula katelah padukuhan kene iki Desa Gerko. Mbah Sukima neges. Lah banjur asu kuwi mau kepiye, Kang? Mbah Marsaya neges. Saben arep ana warga sing ninggal, asu-asu sing nunggu krapyak iku metu, aweh pralampita. Mubeng desa bisa dititeni asune nganggo klindheng. Saben metu pernane padha, ya ireng kabeh. Yen putih ya putih kabeh, yen abang ya abang kabeh. Saben wong bisa roh, yen kena bayangan sithik mesti wis ilang ora ketok. Tur asu iki ora ganggu marang awake dhewe. Udakara 2 jam. Persiapan kanggo nyuceni wis rampung. Daya-daya jenazah didusi miturut satataning agama Islam. Bubar diwuduni, banjur jenazah digawa mlebu lan dikapani. Katon sunaring cahya kang mesem, pratandani Simbah Wirya priyayi sing becik. Dalem sugenge urip bebrayan bebarengan kalian warga masyarakat.
simbah sedo kanthi husnul khotimah lan muga mapan ana swargane Gusti Allah. Banjur jenazah disolatake bareng-bareng.